Cilian senengane nonton lodrok bareng gedhe tuwek ngelodrok. Tapi mungkin pun pastine wong sekolah kula niku STM kuliah 2 tahun model gak iso nerusno. Akhirnya belajar ngelodrok. Mungkin Gusti Allah wis maringi besok panganmu ana dhuwur panggung. Mulane nyambut gawe napa mawon disyukuri, dinikmati. Lah wong nyambut gawe niku lah golek duit. DUIT, doa, usaha, iman dan takwa. Nyambut gawe napa mawon nek didasari ibadah, insyaallah barokah. Nglodro kula temeni. Masih ngeten niku nggih mboten pamer. Anak kula dokter. Bapakne nglodrok, anake dokter, alhamdulillah. Saniki pun praktek teng Kriyan. Kula pesenak besok nek